Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. وقال الله تعالى أيضا في كتابه الكريم إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillahirabbil alamin. Raos puja lan puji syukur kaula lan panjenengan sami tansah selalu kula lapanya sami tingkatkan, kula lapanya sami panjatkan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat anugerah napa kemawon ingkang awujud menika nikmat, maka punika wajib untuk kula lapanya sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang nomor sholawat ugi salam kahadiaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami saestu bijak wonten yaumil qiyamah punika gadang-gadang syafaatipun, dan semoga kula lapanya sami termasuk saking umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat as'adakumullah. Wonten Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala punika ngendikaaken wonten surah Al-Baqarah. Ketika punika Allah badhe nitahaken ingkang asminipun manungsa. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika Allah Subhanahu wa taala sanjang utawa ngandani dumateng para malaikat, dene aku arep nyiptake makhluk sing jenenge arep dadi pemimpin ning alam dunya. Maka para malaikat ini rontok maidu. Nah kok arep gawe makhluk sing dadeke khalifah, biyen wae nek enek makhluk ning dunya kuwi gawene gur gawe rusak, gur hasud pinasud, gur musah lan musuh, akhirnya pada menumpahkan darah, saling membunuh satu dengan yang lain. Tetapi Allah menjawabnya, inni a'lamu ma la ta'lamun, bahwasanya Allah lebih mengetahui apa yang tidak diketahui oleh makhluk lain. Manusia punika punya kelebihan. Manusia punika punya satu ciri khas yang mana mungkin dari makhluk-makhluk yang lain ini tidak punya ciri tersebut, yaitu manusia diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pilotnya badan ini akal, pilotnya tangan ini akal.
Apapun yang dilakukan oleh anggota tubuh punika tidak lain dan tidak bukan punika berasal daripada akal utawa cara bahasa bendane niku dari otak. Maka wonten mriki Sayyidah Aisyah punika pernah ngendikan akal punika ini terbagi menjadi 10 bagian. Jadi akal manungsa punika terbagi menjadi 10 bagian. Maka ketika tiyang punika sampun mengoptimalkan yang namanya akal, ini insya Allah sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Maka di dalam hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika sampun dingendikaken diwayataken saking Abu Hurairah radhiyallahu an, ya Rasulullah man a'lamun nas. Dan sahabat sing tanglek kalian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man a'lamun nas. Kanjeng Nabi sinten to tiyang sing paling pinter. Eta sahabat sing tanglek menika, tiyang sinten ingkang paling pinter? Maka kanjeng Nabi jawab al-aqilu, tiyang ingkang berakal. Maka tiyang sing berakal ketika kanjeng Nabi adalah tiyang ingkang a'lamun nas, paling ngerti-ngertine manungsa. Kanjeng Nabi jawab pertanyaan sahabat, al-aqilu nggih punika tiyang ingkang berakal. Maka kemudian sahabat tanya lagi, qala man a'budun nas. Sinten kanjeng Nabi tiyang sing paling sregep ngibadahi, tiyang sing paling sregep ngibadahi. Qala jawab kanjeng Nabi punika al-aqilu, yaitu orang yang berakal. Sahabat isu sangat malih. Qala man afdalun nas. Kanjeng Nabi sinten to tiyang sing paling utama niku? Tiyang sing paling utama niku sinten kanjeng Nabi? Dijawab kanjeng Nabi malih al-aqilu, nggih punika tiyang ingkang berakal. Likulli syai'in alatun. Maka diteruskan hadis kanjeng Nabi bahwa setiap sesuatu itu ada alatnya. Wa alatul mukmin al-aqlu, dan alatnya manusia atau alatnya seorang mukmin adalah akal. Maka ketika tiang mukmin ini sampun kehilangan akal sehatnya, maka apa yang akan dilakukan? Yang haram pun dilaksanakan. Dia tidak peduli ini salah atau benar, karena akalnya sudah tertutupi oleh yang namanya nafsu. Akalnya sudah tertutupi oleh kebutuhan. Akalnya sudah tertutupi oleh tuntutan. Makanya apapun pun itu dilakukan, tidak menggunakan rasio maupun akalnya lagi. Tapi nek ditanglet tiyang sing berlakoni kejahatan iki salah napa bener, dijawabnya tetap salah. Umpama bar nuthuk wong ditangoni nuthuk wong bener apa ora? Nggih, salah. Korupsi itu bener apa mboten? Jawabannya nggih salah. Ternyata tahu bahwasanya itu salah. Kenapa dilakukan? Karena memang ketika melakukan akalnya tertutupi oleh nafsu pun. Maka ketika dikatakan Nabi wa alatul mukmin, alatnya orang mukmin adalah akal. Walikulli qaumin ra'in, dan setiap kaum itu akan dimintai pertanggungjawaban. Wa ra'il mukmin al-aqlu, dan besok ketika kula lamanya sami menggunakan akal, maka akal ini juga akan dipertanggungjawabkan. Akalnya untuk apa? Untuk ngakali barang sing apik utawa ngakali barang sing elek. Wali qaumin ghayatun, wali kulli qaumin ghayatun. Dan di setiap kaum pasti ada tujuan. Sinten kemawon pasti duwe cita-cita, duwe tujuan, duwe kekarepan. Wa ghayatul ibadah al-aqlu, dan tujuane kula lan panjenengan sami ibadah tidak lain dan tidak bukan punika al-aqlu, harus menggunakan akal juga, tegese ngagem ngilmu. Nek ibadah sak-sae niku malah boten oleh ganjaran, malah justru oleh dosa.
Saking sregepe salat subuh 2 rakaat ora trimo. Subuh loro kurang ping 4 aku. Kira-kira ngeten niki malah oleh ganjaran apa malah oleh dosa? Malah oleh dosa. Salah kaprah. Makanya perlu dengan yang namanya akal. Maka Sayyidah Aisyah punika ngendikaken malih, akal punika terbagi menjadi 10 bagian. 10 bagian punika 5 diantaranya tampak oleh manusia dan 5 diantaranya boten tampak. 5 kelihatan, sing 5 boten kelihatan. Nah, nek tiyang pun nglakoni 10 perkara niki insyaallah niki dados tiyang ing sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah lan mlebu ingkang wonten hadis Kanjeng Nabi nggih punika afdhalun nas a'lamun nas nggih punika abudun nas niki nggih al-aqil, orang yang berakal. Maka akalnya dibagi menjadi 10 bagian. Yang pertama, akal punika yang terlihat adalah diam. Maka ketika contohnya tiyang sing berakal niku nek sanjange naming sing penting. Okeh kendele nek perkara niku kira-kira boten penting. Maka hadis Kanjeng Nabi ngendikaken man somata naja. Sinten sing anggenipun ngomong utawa meneng niku nganggep luwih utama daripada ngomong, sing ngomong niku malah ndadoske dosa, maka dia akan selamat. Maka man kathara kalamuhu kathura saqatuhu. Man kathura kalamuhu kathura saqatuhu. Sinten sing kathah sanjange biasane nyuwun sewu nggih salah nggih punika kathah. Sing kathah sanjange biasane nggih salahe kathah. Maune nggih bahas sing apik-apik, suwe-suwe kok bahas tekan iki, tekan kae, mreteli niko sak jam niku pun oleh wong 100 sing dipreteli niku. Dibahas sing ABC, sing D, sing RT piro, sing RW piro, ngono sing artis iki ngobar ngopo gosipe piye lah. Niki pun entek pun. Jadi maka ketika Kanjeng Nabi man somatan aja sing kathah kendele nggih insyaallah selamat. Maksudnya candle menika candle perkawis ingkang boten saya lebih baik diam daripada banyak ngomong tapi insyaallah juga banyak salah. Kemudian salajengipun ingkang tondo malih tiyang ingkang berakal inggih punika sabar. Maka tiyang sing berakal niki ciri-cirine selain diam adalah dia sabar. Maka sabar niki adalah ketika tiyang punika menghadapi segala sesuatu maka semua dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Naming titipan. Sedaya punika saestu naming titipan ngendikanipun Gusti Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillah niki berarti kan Gusti Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan semua akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek sampun mikir ngoten niku, niki teng donya niku enteng rasane. Santai rasane. Mergane napa? Mergane sedaya nggih naming titipan. Naming silian. Jenengan umpama nyilih teke wong dibalekke teke wonge kak nggih lega. Ibaratnya kan wis dudu-dudu tekku tak balekke karo sing duwe. Tapi kalau dia merasa memiliki, akhirnya akan timbul sebuah hal-hal yang mana harus menjaganya dengan ekstra, yang mana sampai melupakan kewajiban dan lain sebagainya. Maka memang kula lamanya sami menika dititipi dening Gusti Allah, diamanati dan harus dijaga dengan baik. Tetapi tolong dalam hati ampun ngantos sampai kehilangan rasa inggih punika sabar punika. Ketika diuji oleh Allah, maka sikap yang paling bagus adalah bersabar. Ini adalah ciri orang yang berakal nomor 2. Ingkang salajengipun ciri malih orang yang inggih punika berakal adalah mendekatkan diri ya kepada Allah Subhanahu wa taala utawa merendahkan diri. Tiyang punika tawadhu wonten atinipun.
nganggep awake dhewe iki ra iso apa-apa, awake dhewe iki gur apa dan lain sebagainya. Maka ketika tiang punika sampun menggunakan akalnya dan kemudian bertawadhu, maka ini akan timbul rasa-rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Duwe apa-apa, oh aku iso sugih ngene iki ora mergo aku, tapi mergo Gusti Allah. Aku pinter, iki sing ngeki otak Gusti Allah. Nek Gusti Allah mboten ngijabahi ilmu masuk, mboten saged pinter. Oh aku iso kerja mongkong gaweanku apik, iki semata-mata tenaga sing ngeki Gusti Allah. Nah ketika semua dikembalikan kepada Allah, maka dalam hati ini tawadhu wonten. Ati niki mboten wonten sithik pun ngrasa kok aku sapa nek ra aku sing paling. Nah ini aku dan aku ini akan menimbulkan rasa sombong dan rasa ujub sing menghapus ganjaran. Atau sedekah wakeh tetapi dilakon-lakoni umpama dan lain sebagainya, maka ini akan menjadi riya dan takabur. Maka orang yang berakal ketika dia melaksanakan sesuatu, maka semakin dia naik pangkatnya, semakin dia tinggi, maka akan semakin tawadhu. Niki tiyang ingkang berakal. Kemudian ingkang nomor sekawan inggih punika tiyang punika memerintahkan kepada hal baik dan mencegah terhadap hal yang buruk. Amar ma'ruf nahi mungkar. Memerintahkan kepada yang baik, nek perlu ngajak-ngajak. Maka kula panjenengan sami wonten hal-hal ngajak niki biasanya dipraktekke pas arep salat enten sing jenenge adzan. Niki termasuk syiar amal ma'ruf nahi mungkar. Amal ma'rufnya adzan, ajak-ajak salat. Utawa nek kula panjenengan sami mirengaken biasanya jam 3, jam pinten ya, sekitar meh-meh arep subuh nika biasanya enten sing woro-woro adzan awal, monggo ingkang badhe ngersakaken salat utawa pas wayah poso imsak utawa sing ngajak sahur. Lah niki amar ma'ruf. Maka ketika tiang punika berakal, maka tiang ini secara tidak langsung pasti akan amar ma'ruf nahi mungkar. Nek delok perkara sing elek mesti teng ati niki mesti pengen nyegah. Umpama wani ngoten nggih pengen nyegah. Maka ketika Kanjeng Nabi man ra'a mungkaran falyughayyir, yang pertama biadi. Nek jenengan boten wani kandhake karo sing berwenang. Umpama niku lingkupe RT, oh berarti kandhake Pak RT. Lingkupe desa kandhake Pak Kepala Desa, niku bilyan. Kemudian nek umpama bilyan kesuwen pabilisani langsung dimarahi dan ini boten ampe sing apik ngeten iki niku bil lisan. Nek umpama bilyan ora iso bilisan ya apa meneh, kemudian bil qalbi. Ket adoh didongake muga-muga enek sing ngandani, muga-muga wonge tobat. Maka sing paling terakhir ini al-aful iman, sing paling rendah-rendah iman. Nek ira mungkar kuwi ibaratnya cuma bisa mendoakan dan lain sebagainya. Itu pun sudah plus daripada sing orang gagas wong urusan tindak wae. Lah iki saya acuh tak acuh. Kemudian yang nomor 5, ciri orang yang berakal lagi adalah dia berbuat baik. Nek ngomong kon apik, nek sakniki berbuat baik. Contoh sing paling mengena adalah contoh perilaku baik. Jenengan nek nyontoni utawa ngandani wong niku ngandani sing paling apik niku ngandani nganggo teladan. Jenengan nyontoni niku jenengan boten ngandani insyaallah melu. Nanten tiyang sing ngongkon anake ngono ngaji salat jamaah, bapake kuwi ndelok TV umpama. Lah niki kan tidak sesuai dengan yang diucapkan. Ngongkon nang masjid kok iso ndelok TV piye to Pak duwe lah. Nanten niku kan dadose nek umpama bareng-bareng jenengan boten ngongkon, nek umpama pun bidal ngomah sepi niki anake otomatis melu nek masjid. Ini contoh daripada bilhal. Jadi dakwatul bilhal adalah dakwah dengan perilaku. Contohnya
langsung, boten ngangge ucapan, insyaallah niku luwih mengena daripada ucapan. Tapi ucapan nggih perlu. Nah, ini adalah 5 hal tanda orang yang berakal adalah sing tampak punika sing sepindah niku wong nggih punika diam, yang kedua sabar, yang ketiga nggih punika tawadhu, yang keempat perintah terhadap kebaikan, melarang terhadap keburukan, yang kelima adalah berbuat baik. Niki sing tampak. Sing boten tampak nopo? Sing boten tampak yang pertama adalah berpikir. Yang niku nek mikiran boten ketok. Kalian nopo dan mikir itu boten ketok. Jadi ini adalah ciri orang yang berakal sing boten tampak ini ketika berpikir. Jenengan berpikir nopo boten kan boten wonten sing ketos di dalam sini. Nah, umpama wonten ini adalah ciri orang yang berakal itu sing boten tampak adalah satu, berpikir. Ya mungkin kalau enten yang sing ketok ketika berpikir ngalamun umpama utawa ngeten iki kaya TV wonten niku nek mikir mesti ngeten iki. Nah niku termasuk daripada ketoke ning jaba tapi teng jero niki mboten ketok. Mikire napa mboten enten sing ngertos. Kemudian ingkang nomor 2 adalah memberikan tauladan atau pengajaran. Nah, ketika tiang punika memberikan tauladan pengajaran secara tidak langsung orang ketok nek tiang niku wau janjane niku cirine orang yang berakal. Ngelakoni apa sing kira-kira bener itu kadang-kadang orang kloso nek niku cirine tiang sing berakal. Jadi tiang berakal niku sengaja boten sengaja sing dilakoni niku jane hal yang paling terbaik. Apa mungkin tiang sing berakal niku umpama mlaku nyabrang dalan orang mati ngiwana nengen mesti ngiwati ngiwa karo nengen lake mlaku. Nah ini adalah ciri orang yang berakal seperti itu. Kemudian yang nomor 3 inggih punika tiang ingkang berakal inggih punika hati-hati terhadap hal-hal yang dosa. Jadi kalian dosa niku ngati-ngati sangat. Nek kira-kira iki pancen orang bener, nek kira-kira iki isih mamang, maka lebih baik ditinggalkan. Dak mayaribuk ila malayaribuk. Nek jenengan isih mamang perkawis niku, maka lebih baik untuk ditinggalkan. Carilah yang yakin. Niki nek perkara ingkang punika kaitane kalih keyakinan utawa arep dilakoni satu dengan yang lain hal. Terus enten tiyang niku umpama salat istikharah bingung kalih pilihan niku ngangge salat istikharah enten sing Allah niku nuduhaken boten lewat ngimpi enten lewat keyakinan. Dadi koyo-koyo niku yakin aku kudu milih sing iki. Nah niku termasuk salah satu dari ibaratnya ilmu keyakinan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 4 tanda orang yang berakal atau bagian dari akal yang tidak terlihat adalah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sering kula sampaikan nek jenengan umpama takut karo ula niku ora ibaratnya jenengan boten nyedak kalih ula, ngadoh kalih ula. Wah kene ula mundur. Engko ndak dicokot wedi karo ula. Tapi kalau takut dengan Allah itu bukan malah semakin menjauh tapi semakin mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki bedane wedi kali sesuatu kali wedi kali Gusti Allah teng mriku. Jadi nek wedi kali sesuatu niku menghindar, tapi kalau wedi kali Gusti Allah niku saya cedhak kali Gusti Allah. Napa sing Gusti Allah mboten seneng niku benar-benar ditinggalkan, napa sing gawe Gusti Allah seneng niku dilampahi. Niki adalah tiyang ingkang wedi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ora malah wedi karo Gusti Allah malah saya mikir harus salat, wedi karo Gusti Allah ora sida salatmu. Nah niki bukan seperti itu. Nah, jadi maknanipun benten antara wedi kali Gusti Allah kali wedi kali benda-benda makhluk dan lain sebagainya. Lan ingkang nomor 5 inggih punika tiyang ingkang berakal malih adalah merendahkan atau iso ngontrol anggenipun hawa nafsunipun. Nah niki tiyang sing berakal sing terakhir sing ora ketok kadang iso ngempet hawa nafsune napa mboten. Bahkan ditangleti para wali, para ulama
niku nek ditanglet gadah nafsu napa mboten sedaya nggih gadah nafsu. Sedaya gadah nafsu. Sayyidina Umar niku pernah ditanglet kalian salah setunggalipun sahabat. Sayyidina Umar jenengan sing gagah, kereng, tegas dan berwibawa ngono kuwi kira-kira nek pas enek wong-wong sing nglakoni barang-barang contone kaya umpama enten mar'ah utawa enten tiyang estri ingkang wayu ngoten niku jenengan perasaane teng ati pripun? Napa nggih gadah nafsu? Dijawab oleh Umar bin Khattab nggih tetep gadah nafsu. Maka nafsu niki sing dadeke oleh ganjaran mergane apa? Mergane nafsu niku terus diempet. Nah, empete niki sing oleh ganjaran. Nek jenengan boten nafsu utawa boten gadahi kepinginan kemudian ra nglakoni kan lumrah. Ora pengen ra nglakoni nggih biasa. Tetapi nek tiyang punika duwe nafsu, duwe kepinginan, duwe gretek dan itu bisa menahannya, bisa menyetirnya, maka ganjarannya wonten mriku. Nah, fitrah manungsa niku nggih gadahi nafsu. Benten nek kalih malaikat niku boten butuh napa-napa. Mangan ngombe boten butuh, turu boten butuh, dolanan boten butuh. Wis pokoke manut kali Gusti Allah niki nek malaikat. Nek manungsa nggih boten ngoten, tetep dikai nafsu, cuma harusnya akal lebih dominan daripada nafsu. Kalau menang nafsu otomatis nanti kal bahaim kaya dene kewan sing lebih mengandalkan nafsu daripada lain sebagainya. Maka 10 hal ini adalah 10 hal yang mana menunjukkan akal punika sangat bisa untuk menyelamatkan kula lampahnya sami wonten donya lan wonten akhirat. Jadi 5 yang terlihat dan 5 yang tidak terlihat umpama niki diamalke sedaya insyaallah termasuk saking klebune hadis Kanjeng Nabi punika afdhalun nas lamun nas abudun nas punika sampun lebet kabeh wonten jero niku wau. Para hadirin wal hadirat as'adakumullah. Wonten alam dunya punika kadang-kadang kula lampahnya sami nggih gadahi rasa sing jenenge al-hasud utawa al-hasad. Hasad utawa hasud punika wonten ati niki dadosaken tiyang punika nglampahi perkawis sing kadang-kadang di luar nalar manusia. Maka wonten mriki sekedhik badhe kula aturaken salah setunggalipun saking bahayanipun tiyang nek umpama duweni sing jenenge hasud utawa hasad. Hasad niku artine utawa cara basa Indonesia niku dengki, iri. Ibaratnya tiyang punika nek enek wong nampa nikmat iki kaya-kaya nikmate niku pengin direbut. Ora seneng nek kancane seneng. Piye carane gen nikmat kancane kuwi ilang? Piye carane nek nikmat kancane pindah ning awake dhewe? Ini adalah termasuk sifat hasud utawa sifat hasad. Nah, wonten mriki ada beberapa bahaya sing wong dirasa ngoten niku bahayane napa? Sing pertama, tiyang nek duweni hasud punika niki saged ngerusak kebaikan. Ganjarane jenengan dikeropoti kalih hasud. Iyyakum wal hasad innal hasada yaqulul hasanat kama taqulun nar al hatab. Jadi hasad punika saged ngobong amal kaya dene ngobonge geni kalih kayu garing. Nah, cepet sak gudang ngoten mawon dikai apa ibaratnya sak kletik ngoten tok niku pun sak gudang kobong kabeh nek isine jero kayu garing. Maka berbahaya sekali ketika tiyang niku duwe perasaan hasud, duwe perasaan iri, piye carane ngilangke kebahagiaan orang lain. Nah niki bahayane temen niku saged ngilangi kebaikan. Yang kedua, bahayane malah niki saged mendorong untuk berbuat keburukan. Tiyang sing hasud niku mesti tidak lain dan tidak bukan okeh gibahe, okeh godobe, nesune, okeh caci maki. Rono rene kumbar sing elek mukae ngopo duwe nikmat ngene nyatane yo aku dhewe
akan timbul ghibah, fitnah dan lain sebagainya. Maka orang yang hasud ini akan mendorong untuk selalu berbuat jelek. Niki bahayanya hasud. Yang pertama ngobong keapian, yang kedua sangat mendorong untuk berbuat keburukan. Yang nomor 3 inggih punika hasud niki saged kula lan panjenengan ngaling-ngalingi syafaat. Pertolongan benjing ning yaumil kiamah niki nek wong hasud niku ora klebu, tidak termasuk data. Ora mlebu list nek cara ibarate teng menungso. Hadisipun laisa minni dzu hasadin wala dzu namimah wala dzu kahanatin wala ana minhu. Andikane Kanjeng Nabi nek wong kuwi duwe hasad, duwe adu domba, duwe ibarate perdukunan, percaya Gusti Allah sak liyane Allah, maka wala ana minhu, maka Kanjeng Nabi tidak akan memberikan syafaatnya kepada orang tersebut. Ini bahayanya hasad untuk niku. Syafaat tertutup, maka medeni sangat. Kemudian ingkang salajengipun tiyang ingkang hasad punika jelas niki bahayane malih adalah masuk neraka. Wis jelas niki. Wonten hadis dingendikaken 6 golongan orang sing mlebu neraka tanpa hisab. Mlebu neraka tanpa hisab. Jadi bablas langsung wis langsung liwat timbangan langsung diseret malaikat Malik langsung mlebu neraka. Ini ngeten. Lah tiyang sing ngamal tanpa hisab ngeten sing mlebu langsung swarga. Lah niki sing langsung diseret wonten neraka niku ngeten. Salah setunggalipun adalah perkara hasud utawa perkara hasad dengki wonten ati punika. Maka berhati-hati kula lan panjenengan sami. Kemudian ingkang salajengipun tiyang ingkang hasud punika akan melaksanakan sesuatu yang mana akan membahayakan orang lain. Maka hati-hati kula lan sami nek hasud niki kudu ngati-ngati saestu. Tiyang niku nek pun peteng ampun isine iri dengki niki kalih wong niku sak-sae. Piye carane gen warunge ra payu. Diomongi nek prapatan kono, warunge tutup. Nah, nek prapatan dicegat, wah tutup warunge wis bali ngono. Tutup kono ae. Umpama hasad ngoten niku. Nah, ketika seperti itu maka Allah mengajarkan dumateng kula lan sami wonten surat Al-Falaq inggih punika salah satunya min syarri ma khalaq punika adalah kula lan sami berlindung saking tiyang hasud wa min syarri hasidin idza hasad dan berlindung dari wong sing hasud ketika dia berhasud. Ini salah satu kasus khusus dilebokke teng Al-Qur'an teng surat Al-Falaq. Wa min syarri hasidin idza hasad. Saking bahayane hasad niku dilebokke teng surah Al-Falaq. Kula lan sami ken nyuwun perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala saking bahayane. Nah, medeni niki. Maka kula lan sami ampun ngantos teng ati ngrasa nek ibarate kenikmatan punika sing diolehi wong liya niki harus berpindah kepada saya dan orang itu harus saya singkirkan. Umpama kaya gitu niku jenenge tiyang sing hasud. Maka niki bahaya dumateng kula lan panjenengan sami nek ngrasa ngoten langsung dibalekke alhamdulillah aku kaya ngene wis bersyukur. Nek tiyang sing dengki niku biasane tiyang sing ora trima karo takdire Gusti Allah. Nek kula lamanya sami mangertosi sing jenenge kerja niku saged diomongi ibadah, tapi nek rezeki niku tetep jatah. Kerja niku ibadah, nek rezeki niku jatah. Wonten tiyang niku nyun sewu nek sampun jatahe sugih, nyun sewu nggih. Nek sampun jatahe sugih, delalah kerja niku santai ngoten mawon nggih sugih nggih. Di toko siji ditelateni ngoten nggih sugih. Niki nyun sewu pun pawakane sugih. Tapi nek naudzubillah umpama enten tiyang niku umpama pawakane mboten suka kerja ngantek esuk sore bengi ngantek subuh nek ora turu umpama kerja nek pawakane nyun sewu niki jatahe Gusti Allah niku pancen ngoten niku nggih kesoben nggih ngoten niku. Tapi sedaya niki nggih rahasianipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi Allah tetap memerintahkan manusia untuk Allahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, untuk merubah sesuatu, untuk melaksanakan sesuatu yang bisa dilakukan.
bukan. Tapi nyun sewu untuk hati kula lamanya sami supados ibaratnya selalu bersyukur kepada Allah, maka jangan sampai dunia punika dilebetke wonten ati kula lan panjenengan sami. Cukup di tangan saja, dunia cukup di tangan, hati adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah sedikit ingkang saged kula aturaken. Wonten mriki adalah niko babagan akal kalian bahayane saking hasud. Mugi-mugi mawon ingkang kula sampaikan punika manfaati dumateng kula piyambak dalasan panjenengan sedaya, lan mugi-mugi mawon kula labanya sami punika termasuk tiyang ingkang saestu saged ngamalake napa ingkang diperintahkan dening Kanjeng Nabi lan Gusti Allah, lan saged nebi napa ingkang sampun dilarang dening Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan asali dosa Allah Subhanahu wa taala. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bifiddi wal walidayni walil mu'minina amin. Bikaromatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fiddi wal walidayya walil mu'minina amin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fiddi wal walidayya walil mu'minina amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. 'Alal kafi salatullah. 'Alal syafi salamullah. Bi muhyiddin khalisna minal bala. Ya Allah. 'Alal kafi salatullah. 'Alal syafi salamullah. Bi muhyiddin khalisna minal bala. Ya Allah. 'Alal kafi
الإسلام